Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, jadi ora masalah. Dalam paham isek, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam paham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pangeran. Teng hadis qudsi. Anzi'a yen to jabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak pulang mulang jenengan ngeluh ra enak mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam template kowe takono pira ra pantes. Lah ngono ngeluh terus ngono dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosa ini. Ngeluh bisa. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mbok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabi napa? Tersati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, jadi ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mun kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ora ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula syukur. Pede kula yen pede. Kula kemana kula mati ngebu swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergani aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ning wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengat. Lho napa kok mlengat jenenge? Oh, tak vonis sampai dieksklusif mlebu neraka kok mlengat. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nek jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Kiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelak lah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih puede, jare wong cek kiai nang Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngompo anake sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula puede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus ya, jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan
Langsung pengiran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kok nganti ngono asal usul iki. Sangulon sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho. Wong nafsiri mare makhofata iku wedi, pas iku sungkan mbek jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, kenapa sampean pede begitu? Waqat qala Rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidil iqab ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kulo nambah santai-santai sing kelomro tak dikte. Lah nek model kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kalau sering itu tak boleh. Nah, di mana perawat disalah? Ya orang perawat biasa. Orang salah ibuan pangeran nyepuro. Kawan cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini mula berarti hikam sih bodoh nih benar benar. Onten wali itu nggak tentang multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo beli duit ya rapaan. Terus wali kok jalur apa? Duit. Jalur duitnya. Jadi dengannya ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula selametno saking durakani jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pengenan nganti. Lah nek ngono sifat gofur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat gofur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pengenan fa'ina adzau ghufrani terus sifat gofurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang pun enggak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat ini tak wedeni nang setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau niku setuju ya mazhab-mazhab isak yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isak sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten nak galu. Ini perpak-perpok piyambak, tapi kalau setuju macam. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho ini tenan iki, mboten guyon. Kadang-kadang sing wadeg omongan perpak-perpok, tapi wali dene. Dadi wali mergo perpak-perpok. Aku lalu agar tangis setengah apa tuh ngopi, gitu kok kopi sing larang, ini SKB pokoknya sing larang. Yang kedepan ini ngopi, gue jarang tahajud, ngopi, asik be pangeran. Badan itu ya sholat, tak kadare pun. Gue lalu dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh waktu sing gede, terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadil ladza, ndi enak dadi raja.
Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi hadhil ladzat. Endi raja-raja, enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran iku enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil rabb. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai saka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robban. Sebab itu Quran diulang-ulang walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyana rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi apa kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang diting-dikan kok wong edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari al-majrun fillah atau ning kitab tadi itu jadab, dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena tahu sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Enggak usah sampai munggah gunung plepak-plepok ngoten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah mosok sak cingkir iku. Lah nek dekne tapi aku duwe beragam kopi. Jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan bodoh Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya bodoh, misalnya bojone papat, paling dirasakno sito. Ya bodoh bae gue bojone napa? Sito. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, wis pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Dan saat ini penyakitnya, mulai kalau usul nih, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa, murah bener di rumah itu dididik.
Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Bagus kula dadi kiai kok men sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Pancen ngalim mrung tutup. Tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung imani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae. Ora, ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji mrung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ora. Nah, misalnya ana sing ngeluh, kula niku kesurep kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang? Pirang. Sebenarnya dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ora di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama ndelok teng manakib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Pati sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu. Mati plop-plop nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil. Asurah Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadi. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode be aku. Terus periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa analikul iman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asura hayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Abdul Qadir itu begitu ya? Ndak, itu omongannya wong isep. Hanya Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah, tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono ya. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek jenenge ngamal apik ya apik, rasa peduli omongane. Wah. Tapi apa ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jarang dituntun anake, wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpahi wong loro. Jadi terakhir diwali, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intelek dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nah salah dari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk dari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadi nek kuwarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik. Tidak, memang dari dulu Tuhan itu gudeg. Sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'a'ahu bil khairi. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak jo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah tangga Gus ben dadi capek. Apa susahnya sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran lho kula ngoten. Kula anggere ditangkap kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, mau di anak cilik ruwet kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah ora iso ngising. Wah sing apik, dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Wah, mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngiyai mulai teng mriki kan saya ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim percaya pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bilang ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh.
Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahu khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang pede mon, misal sampean ngiyai ra ngalim lah pede, engko nang ngandel kula. Lah ora ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim. Tok wis jawab. Oh sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pede. Paham ya? Walam ya terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidua iklawan dungakno ala nafsi ing atase awak dhewe insan wa adamin nadzar ora ana ningali fi akibidam akibate dua walam wa jannah.